Ayo kok, bangun kene kok. Yo, Pak. Apa ya, Pak? Mu. Ayo kok. Goblok, malah maskernya ditok le kok tok godhonge. Masker 5.000. Masker 5.000, masker. Kak masker. Pinten Mak Den iki? 5.000. Peh mosok iki 5.000, 3.000 ya, ndek duit 3.000 ae. Mbah matur suwun aku. Alhamdulillah ora rezeki. Kowe njaluk apa kowe? Pesan jarak apa ya? Lek duwe anak wedok ngene iki lek sore dibersihi, suwi ra diumbah ngene wis jan penak lek mlaku sak mlaku apa meneh. Musime udan ngene iki yo bah ben dina ya umbah-umbah. Terus iki mung babone nang ngendi iki. Ayo, kowe nyapa? Pak, ketika aku flu, Pak, aku tak kejang. Ya wis kedang kok. 1 2 3. Ya anak bukan. Ubat. Jamu. Tulung. Loh, suarane tulung-tulunge opo ge? Loh, suarane koyo Pak RT ge. Wah iya ge Pak RT ge, Pak RT. Tulung. Gini oleh. Oh, gini yo to le. Loh, jamu ni kok lombok piye to iki? Kok jamu ni lombok malahan. Wes ngene Ade, digotong ngono le, Ade digone. Yo. Iki mung piye? Gini yo. Iki mau bocah iki kok ngantek koyo ngene. Gini yo, iki bantale iki. Adik kono. Oh, piye iki mau? Oh, gini yo bocah iki. Oh, Pak, aku tak semaput. Yo karepmu. yuk semaput tenan iki Pak RT, anake sampean. Loh, semaput iki. Memang piye to ceritane Made kaya anake sampean? Ngangge masker ora luru. Memang masker lek luru terus digawe ngono wae. Piye iya ki memang. Terus lek masker terus bacek terus enek penyakit terus digawe ngono ndadekne sing kaya ngono kuwi. Terus engko piye lek apik. Oh, ketoke sik apik maskere. Terus digawe. Masya Allah, Mbah. Wis ngene Made, iki meng kan ya wis sore kadang kaya ngono kuwi. Wis gawane ning puskesmas utawa rumah sakit ngono ya. Budal gumuruh saking tengahing samudra Jadi iki lah. Yang balagoso abrak Aku ora kuat, aku lara. Sabar iki lho omahe. Pak, aku wedi.
setan. Nika kena setan, nika kula nika. Niko yo go sampean. Setan niko, niko setan niko. Pak, celek langsung yo. Niko yo go sampean to. Masalah kula rek nek setan ngapunten lho Mbah niki Mbah. Golek ngoten pinarak riyen monggo. Pinarak riyen. Kok pinarak ngoten. Niki anu lungguhe Mbah, monggo. Ngapunten. Mas, mriki lho, monggo mriki. Mbah ngapunten niku wau enten parigawe napa jenengan mriki wau. Kula nambah ning yoga kula niku. Lho, kok nambakne teng mriki maksude pripun kula mboten saged napa-napa. Pun niki niku sampean tambani yoga kula niku. Mbah ngapunten lho niki. Kula niku dukun cancingan kan yo nambani yogane jenengan napa saged sakite napa. Sagete gebras-gebras. Pun to kula niki mboten saged, Mbah. Nggih pun to sampean tambani mawon. Kok ngapunten Mbah, kula niki pun mboten saged niku. Oh yogane sampean niku yoga caan napa niku gebras-gebras kan nambani kula. Saged sampean sampean tambani. Lah yogane sampean nek kula cacingan saged, tapi lek ngoten mboten saged to, Mbah. Sampean tambani mawon. Nggih ngapunten lek sampean panggah maksa mawon nggih saesa-esa kula tambanane, tapi sebenarnya ngeten iki cocoke kan teng medis sebenarnya, mboten teng mriki. Mpun to sampean tambani mawon. Walah lek ngono yo le kene cah bagus kene pangku kene sik pangku cah bagus yo. Yo wis lek ngono Mbah, lek nyatuke sampean ngersaya kok nambane tak tambanane saesa-esa kula niki sebenarnya spesialis cacingan lho. Lek nambani pun sampean gebres sebenarnya teng medis ngeten iki. Ngapunten. Amit ya. Piye wis mari ya purung? Kok empun kok gelis men tukane obat kono kok njajale. Njajale gebres le cah bagus. Gebres njajale. Bisa ora? Wis iso gebres berarti wis mari. Kono linggo kono enggak kono cah bagus. Dan niku wau kula tambani. Lek mboten mantun nggih jenengan tetep medis ngoten to. Kula niku mboten saged to panjenengan jenengan peksa ngoten saisa-isa kula niku kula tambani. Wah, lele niku wau, Mbak. Karane santen nyuwun pamit. Oh nggih, mboten liwat yogane muga-muga enggal waras. Niku wau lek mboten waras nggih jenengan beto teng patusne medis ngoten, Mbah. Ngoten nggih. Pun mantun. Pun kula lak nyuwun pamit. Oh nggih, Mbah, sugeng tindak ndaraken susun tindak. Nggih. Niki napa niki? Mboten usah ngeten iki, mboten usah. Le cah bagus nggih tuku anu ya, nggih tuku susu ya, cah bagus. Oh, le cah bagus, heeh, nggih tuku susu kana ya, heeh, heeh.